cok go ngerit barang lho. Dolan-dolan cok go ngerit iki. Suwira dolan rene. Iki yang musola kok. Di musolane iki musolane. Mukenane ana wis lengkap bolo, alhamdulillah wis lengkap. Yes. Ayo diramaikan lagi bolo iki. Diramaikan lagi. Lokasine ya, lokasine jan super indah ya, tapi karena wis bangsa Enggi. Wis kae. Marai sampe tak jak dolan-dolan rono kae. Nah, kuning. Jam jos pokoke. Monggo diramaikan lagi, airnya juga mengalir itu, iki mengalir sih. Si mengalir bolo. Ayo diramaikan lagi. Nah, lokasi di Kampak perbatasan Watulimo ya iki. Komen-komen bolo sing roh. Monggo diramaikan lagi. Jam jocis tenan. Jadi dibuka lapangnya kalian. Oh, tempatnya super indah tempatnya lho. Kayak jalane rono kayak weh. Nyengkrane kono ben. Bolo. Sapa sing pernah rene bolo, ingat to? Dalane jan sip bolo, sik apik lho dalane. Yo, ayo diramaikan lagi wisata Kampak ya. Wisata daerah Kampak perbatasan Watulimo. Ning Kampak iki sik rowono sik akeh iki dalane iki sik mau wedhun to. Kayak nggon santai ya, kayak nyenuk ngono. Gazebo-ne sayang wis putul kae gazebo-ne kan. Saking suwine kayak ora enak ipi-ipi bolo. Weh jan jasis. Ya weh dibersih maneh iki. Ya ngono bolo. Iki sing kuwono ya ana, rowono rono. Apik tenan bolo. Pemandangane jan jasis.